Yo. Yuk Mas yuk. Bekso Kudo Mataram ya. Monggo Pak. Saben bengi nyawang Iya. Iki mbangane sing kono sing donami tak jogete. Ayo nduk, kene joget kene. Wes. Ora apa-apa cenggleng to iki Pak. Monggo cengglenge Pak. Was. yen memajang Yes, tetap jaga keamanan Mas. mengkaro janur Wes. Wes kono ngene nduk ora apa-apa nduk wis. Ayo, aku nek dadi kisruh aku ro kowe nduk. Iki nek kisruh aku ro kowe iki kok. Heeh. kembang wae weton kanggo nom Sumpah, kula grogi Pak. pripun Ternyata wah suarane wah isin jane. Yo bali wae, bali. Yo kuwi wae iki saya sempit tahanku iki sesuk. aja ngono kuwi Ayo. Apa cinta? Ayo Mas. iya serve Dangdut ke Mas. Ayo. Kowe iki ya sing sabar. Sing sabar. Ayo, mbok iki mangke lek metu kon madai men dadi ora marai ingin. Lho. Iki kok jerak neng kaya aku malah jerak ngono. Nusu pura nusu. Iki malah nek segawone iki Susanono. Oh iya panas aduh Kang Mas. Napa saestu to Kang Mas? Ya ngesu. Ora. panas udan ngeleng-ngeleng Yes. capek gunung Asik. Ayo pekodae kok nek wah nek kok dadi kok kuntul. Yo. Iya monggo Pak. Wis mesake iki lho Pak keju tenan terus. Lah iya. Oh, iki sing ndredeg kene apa ngendi? Oh, gede banget edan. Endi? Oh, wah. Marahin nafsu. Ora. Ya Pak, monggo Pak. Nadyan waton saraton Swara surling kumandang sarane ngetan baling
Ya nekalakon setyane kelakon Heno maneh banyu ora tenan ora mulane le do ndeloki ora ndomblong ndelok banyu tuwasno pripun le nonton ngene aku anjo mapyuk tenan to jenengan niku kok wis kandhane kok celak mlumpang rada mundur ora malah njono sekemu Dek jaman bertuan Jor kelingan anak lanang Bien tak obati Ning saiki ono apa lali ngenang karo ngeluk nang gunung tak cadongi sego jagung oh ya ya yen nandung tak silih kabeh gunung ape ngono dudu mayong mangsaku wong kene iki sing marai blek kok ya jane bener ya Mas masker gedene. Ya Pak ya di monggo Pak Tiga ya. Lah jane enak tenan. Iki adek ini. Syukur bisa nyawan gunung desa Gunung desa tapi rejo. iki ora ilang Oh ya Ayo digoyang yuk. Kipro Audio terima kasih. Bekso Kuda Mataram Cok. Desa Wisata Krebet Sendang Sari. Pajangan Bantul punya. Iyo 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 iyo. Dek jaman berjuang anjur kelingan anak lanang biyen tak obati
gojago yen mendung tak silih capek gunung tutup payung. Ya saiki mangke panjenengan nyuwun ingkang kagungan dalem gitu. Nah, mangke ampun ngekrek gede kula. Ana iki wis. aku bola dhewe Oh, ayo rawani niki sambat. Oh niki nggih sambatan. lha piye ta Sami kula ya sambatan. saya Mboten napa-napa wis ampun. nggih Ya Pak ya. syukur bisa nyawen gunung desa dadi rejo atine ora ilang adone padha Seribu kata tak terlukis dalam dada di Malaysia kekasihku aku rindu aku terbayang-bayang sungguh indah rasa cinta yang pertama. Ayo, yo, hey, yo yo. malam panjang malam yang kututupi rasa ingin cinta pertama bersemi bulan bintang jadi saksi saling mengikat janji. Hari-hari bercanda gembira bersama di Malaysia. Yang ku rasa hanya cinta, cinta pertama. Bandung Selatan di waktu malam Lubung Sutra Mega Putih Laksana Putri Lenggong Kencana duduk benar di akan kekasih. Bandung Selatan di waktu malam Dewi Purnama Jati cantik mungi laksana menangi Putri Manja ibunda pertiwi
Ya. Ya, ya, ya. What? Iya. Iya, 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 iya. What? Iya. Iya, iya, iya. Ae, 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 ae. Iya, canda. Iya, iya. Iya, iya. Woi. Sabu. Iya, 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 iya. Oh. Oh. Ya, lah. Os, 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 os. Oh. Iya. Iya. Tawang mangu kotane gunung lawu kebekan apa riwi soto Dino minggu muda-mudi asesonyo balik kabar ombak-ombak tumek-okno jokan ceria as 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 karo mesem guyu kempe kempe ing tawang mangu indah bakso kuda mataram tarik oh yo yeay saya yo Kipro Professional Sound System Dealer. Yeah. Yo.
paneda tumrap pariwisata rame-rame nang isi ing samudra aja lali kabeh kanang mitra monggo aja nganti keri suka-suka kanggo ngelipur ati prawisata muda-mudi gembira kena swatara uga manca negara kabeh wae sing kakung lan sing putri parang trites kae wis nganti-anti gunung-gunung sinawang katon asri waya sore gawe tentreme ati iya ayo deh ah yo jaluk klasikan banter mas yo Banter mas, ya. Yo, iya jaluk klasikan mas Jawa mas yo klasikan yo awake penak tengok wae. Lenggah wae penak itu. Yo, klasikan dibanter Mas yo. Heeh. Yo sike kok jur. Yo, urun. Yo. Iya deh. Oke. Nah, oh. Hus, yo, woi, yo,
Nakara Guna kaya purune kang tenan tepi. Ayo Mas. Anaka netra ayo Mas yo. Ayo. Beksa kuda mataram yo. Woi. Ayo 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 ayo. Ayo Pak Nur. Yeah. Yo yo. Sio Mas yo. Meneh Mas, meneh. Yo. Mas, yo. Yo Mas Pawang digotong ke mlebu Mas. Wis kapok ora kowe. Yo. Silih nangkong Mas, silih nangkong. Zae, zae, yuk. Yes, men rodok tentrem. Panyuwunane ayang-ayang dituruti. Ya, ayang-ayang untuk para penontonku sing request kudu wani joget. Harus kerja ki mau. Biar aman cewek-cewek wae sing cowok ning njogo ning jebul. Ayo, Mbak Novi monggo goyang sareng. Nggih, Bapak Gito kasuwun mlebet wonten arena Bapak. Iya, men kajenge nyun berkah men aman kabeh ya Mas. Bapak monggo. Monggo Bapak. Bapak sing nggih, men kajenge aman lah. Wes. Kene tak kula aturi lenggah wonten mriki nggih. Ya ilok-ilok dadi pawang ngono ya sengko. Pokoke dijaga sing omah aman ngono ya. Ayo Mbak Novi kene wis goyang ayo. Ayang-ayange dikasih. Ya. Sesarengan beksa kuda Mataram ya. Ayo, wis. Iya Mas ya. Yes, wah. Oh, lintang rembulan ini. Yo, lintang rembulan sih Mas. Sabar, sabar, sabar. Biar aman sabar, nggih. Lintang rembulannya dikasih dulu nggih. Yo. Engko terus ayang-ayang. Siji-siji Mas. Iki karang. Yo, lintang rembulan sih Mas, yo. Wis. Sing lintang rembulan sing anu ya. Sing nggone sing ngene sapa Mas? Lintang rembulan. Lintang rembulan. Apa sing Oh, lintang rembulan sing Mas Santos. Yo. Gumo biar cayane. Apa sing endi Mas? Manut. Alah kabeh manut. Mbah. Ora yo. Akeh arep tengok-tengok wae. Sing aku ajur kowe wong kene nek kene nyambet gawe tunggu kono wae snack mau. Karang aku ya Mas yang resiko ki iso dibalang kai saya. Ayo. Wis pokoke santai wae wis rekoso dienggo bareng ngono. Gemang pen dhewe kok. Oh iya. Ya Mas sing Mas Mantos ya. Ade kita kok meneng wae nglak ditutuk. Oh iya. Iya Mas yo. Meneng wae. Ya Mas dudukan Mas. Mas. Tutukan. Nah, ndak ngono. Ning kon nuthuk kok ngene. Aji goyang Beksa kuda Mataram asik Lintang rembulan Gumep biar cahayane Cahyane
bisa nedro wewayanganmu Aku lunga ora kondo kaya tanpa dosa citra sliramu ganti rekoso Ya asik yo. kok kaya ngene lelakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu Kudulan coba urip ning alam donya iku bebaringi sing maha kuwasa tompo kanthi ati legowo so Iki lo. Iki lo. Iki lo. beksa kudu mata goyang yo iya wayah dalu durung bisa nendro bisa nendro wayanganmu ing netro aku elunga ora kondo kaya tanpa dosa citra sliramu So kudu Mataram intro, so. rekoso Intro. Yo, kok kaya kene Oh, lakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu apa lan kodho wong urip ning alam donya iki peparinge kang maha kuwasa tak terima kanthi ati legowo tak terima kanthi ati legowo ya yes dikasih ngerti ra mas ayang-ayangan nyanyi dhewe iki tak kandhani nek aja kaget piye salah kok lintang lemburan jijine oh ayo sembuh wong kono weling musike ngono kok ya wis ora to heeh wis penting sah ya mas wis ora gelem kok mas oh ora gelem wah do saya urung padha oh iya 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 yo lintang rembulan sing ndeke Mas Mantos ya ayang-ayang limsake ya nunggu ya ora apa-apa Mas engko nek mari engko tak tambani dia oh nek ana wektu turuti iya Mas yo oh ayang-ayang kasih piye mas ayang-ayang aku ki dipentelengi Mak Surya ya kowe ki jan kowe ki ra mbelani aku malah yes ya wis iki lambene kerang nyameng iki Mas heeh oh ya iki jane cetane sing endi iki sing endi Mas sidane Mas Mas mesakno aku Mas sidane piye iki kowe sal milih sal piye ijing miring oh iya oh iya mbangane gonta-ganti ganti-ganti sorok ya kesel ya Mas Adin ala kendir wis kan ya lah kendir kuwi nek gitu
Lilian anang aku kowe buka tresna Kang Mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep umeko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senatian dunyo raki sono gak Joko yen durung tapi sambring kanggo ngoso Mas kowe asik tak sayang ralilo aku kudu kelangan Akang Mas mustikane ati tresnaku siji tresna iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara ati anggon kula laput tresno datan kendat saking coba tak rewani tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih wiji baksa kudu Mataram lho iki Bakso Kuda Mataram G-Pro Audio Sound System luar biasa so Beteng rasane ati kang nandang aduh Lilian anyawang aku kowe aku katresna Kang Mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan yen pancen tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jogo yen durung kapisah brengkang kuwasa Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Ane Mas Musti tekan ning ati atungoku siji rasno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendat saking coba tak rewani tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datan kendat saking coba rewani tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji yes bawa masuk. Yeah,
Bekso kudu Mataram. Arek Mas. Ayo Mas. Yuk. Huh? Terima kasih untuk sedulur-sedulur seni semuanya. Yo Mas, yo. Yo. Yo tarik dulu Mas. Ahe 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 he ahe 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 he ahe ah. Huh? Huh? Yuk. Selunya Mas, hati-hati Mas. Yuk. Yuk. Ara. He ya he. Yuk. Si Mas. Si Mas. Hup, yo. Hup. Si Mas. Hup. Mas Diho Mas, mari Mas Agong mundur. Hup. Ya. Iya, si. Mas, sabar ya Mas ya. Sabar. Si.
Ngono iki.